Durung suwe nggonku lumaku. Iki kepapak Madabala gendera abang putih sapa Pambokawan aku Raden Setyaki. Raden Sencaki. Singa mulang jaya. Bima Kunting. Ya Yuyudana. Sapa jenengmu? Piye? Jenengmu sapa? Piye? Butek. Takon nglawan aku Patih Tunggara Nangga. Barisan saka negara Kawawu langit srayane wong Astina. Yaki ora waran. Piyakan wadyabalamu. Piyakan wadyabalamu tak liwat wadyabalaku. Malah wadyabalamu kudu mundur nek kok terusake tugel gulung lho. Wani wis tanding karo aku. Apamu sing tawedeni dhuwurmu cendhek sapi tekan nambaran kurang dhuwur manca gunung Merapi ngantem diasmu tanpa jinjit biu sumbarmu kowe wani dados abang mewan ugal wesi glingen opo abang mentaki ono waran Olehno pangen madhep dadamu cepati gamu ngakno lawan rakamu tutup nang swarga mrene margane atimu kowe malah